Kayak ya kayak lihat itu tenek kono kayak selalu no dada kayak apa tuh apa? Apa nek 5 kilo wi? Oh jodange. Yatim ya. Lah ibu ndi ya? Kepiye pangling karo bojone ke. Ya ibu mundi, ngerti ora kok, Mas? Pangling karo bawet kurang. Wah, buat gawe. Rapian kan.
Ya, Mas.